Gede Sukamaju. Iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa wis lenggah. Alhamdulillah. Nah, yen Mbak Tatin, Mbak Elisa ketoprakan iki wis kulino roh ning YouTube. Iya apa? Iki tak cobane, tak jajale menggunakan strategi yang lain upamane. Nah, lek saka segi pawakan Mbak Tatin iki lak lemu. Ya. Terus jajal tak dabuke dheke dadi limbuk. Ngono. Kaya kowe to awake, kaya Dream to, Nduk. Iya. Terus Mbak Elisa gandeng cilik dhuwur, tak dapuke dadi cangik, ya ta. Aku mengko tak mau ngomentari alon-alon wae, men piyai loro kuwi sing dapuk. Lek omongan piyai loro kuwi wis kulino, Nduk, omongane kudu le nyeluk ya, Nduk, limbuk. Apa mak kudu ngono kuwi lho. Ayo, irung tau, rong tau iki kudu dicake, dicoba ning kene. Lek dadi apik ya iso viral, ewadene yen ora ya kuwirangan iki nggo. Ora bakal cerdas kabeh kok. Jam pentase wis sangat luar biasa. Lek bab omongan gampang, ning sing kudu digatekke karo Mbak Lisa karo Mbak Tatin, saurunge omongan kowe nek jogetane limbuk cangik klasik iki digatekke tenan. Ayo. Iki tak peragake ngangge wayang kulit, engko genti sampean sing jogeti. Ayo, padha karo iki sekarane, kendangane padha karo iki. Ya, piye? Men digatekke, yo, ladrang Asmarandana, Mas. Ya. Tak joget dhisik engko suwuk, bar kuwi terus genti piyai loro kuwi. Wis to, adewe nonton apik iki engko. Ya. Engko enek gerakan ya kuwi limbuk tanding tak jurengi mencolot, Nduk. Ayo, tak jamin iki engko panggunge jeblok iki engko. Ayo. Monggo Asmarandana, Mas. Yuk. Iso karepmu ora iso karepmu. Ayo to. Kowe bintang tamu iki kudu multi talenta pokoke. Heeh. Iki tantangan pokoke iki. Ayo. Monggo Mas, yo. Asmarandana, yuk. Tak ndelok lho.
jabrut, ayo kok jabrut. Ayo colok. Awas. Yeay. Awas. Ambekan. Pripun, Pak? Sae napa mboten, Pak? Apa itu? Sae napa awon? Sae, yo gitu. Sae wae. Oh, lagi sak umur-umur lagi iki dadi limbuk. Hah? Lah pawakane ya wis entuk kok. Ya pawakan ana lho Mbak Lia ya ono lho. Hah? Kok dadi aku? Lah kowe kan bintang tamune awakmu ora. Wis kok aku ora omong, saiki limbuk cangik omongan. Ayo. Lisa dadi cangike, terus Mbak Tati dadi limbuke. Bunga tanpa upama ya nduk. Dene awak dhewe sak loron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah Lembeyan Wetan ya nduk. Iya, Mak. Apik ya, kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning gone piyayi-piyayi budaya ngono lho, Nduk. Iki kathah sek rawuh nggih kathah para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane gur yo mak terus. Lah ya cek ngono ta biasane. Terus. Nah, iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono, Nduk. Iki ya no Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembeyan Wetan Pak Dupati Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke kersa rawuh ana ning desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limbo wae, dadi mung yo mak. Nek sange carane takoki yen saka panemumu piye? Lah aku omong akeh limbo. Yen saka panemumu piye, Nduk? Limbo. Padha karo simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, Nduk. Wis sowan ana ning Lembeyan Wetan kene. Kira-kira kowe ndongake apa dienggo masyarakat ngono, Nduk? Muga-muga masyarakat ana Lembeyan Wetan kene. Pak aku mah kok togok. Ora apik terus apik. Apik wae menggari delok. Tansah binerkan dening Gusti. Lancar rezekinipun. Amin. Mugi tansah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladek lho, Nduk. Ketanggal wingi-wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ning ndi to wingi? Ngawi. Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 ade ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, adik dhewe sowan ana ning Lembeyan Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Kowe seneng apa ora, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo 1000.
Liyane iya mak ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kuntadi ngono. kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae Pak Udu, Mbok. Jare mono kaya ngono nduk. Oh. Iki mau disebutke dalang saka Sragen. Ning jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok. Piye nduk? Mik, Mbok. Lho. Mesakne mboke wis kaya ngono Ngonku lho ra trepes. enak. Kuwalik kudune mboke sing mik ning anake. Ngono. Ya kan ngelak. Ya wis kuwareken omongane Sekarang ibuke yo kuwareken. angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Nggih. Ayo, Mbok, mlebu Apa? wae, Mbok. Limbukane wis rambung. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo, ayo. Sepira ya? Ganten ingkang sekar gadhang lawan kembang-kembang menur kang ismu aram winar lan hayat-hayatan kati kusuma kang mangambar harum warkuku sing tupaku melon kalon hamor meka ler kusuma kang pindha bathara kowe iki gek mlebu iki ki karo disuluki ngono karo jalan. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho. Ki ora nggeruwong lho iso kaya ngene iki, tenan. Ora ya angel, Pak. Eh? Tadi wayang ki angel. Wong wayang itu kan diobahke sama dalang. Eh? Ra obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange. Ayo. Awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Wayang golek kan Cirogo ngene anake dadi. Ngono. Allah dapure Tatin paling yo malah seneng kowe. Wayang sehat kamu. Tindang rogontol. Anjene nek keraga ya gur konoan terus dadi ya piye ngono lho. Lah iya. Sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dateng panjenengan menika. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Lah, piyayi mesti tentrem iki ngono kuwi. Rasane iki semeleh, ora perlu mikir sing abot-abot. Mula ora nek ramokal piyayine ini saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe ngoten niku. Menika nandak kene ayem tentrem. Ayem tentrem. Kula mbayangne yo, Mbak. Pripun ta? Putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane prau nu ditumpake ora uling sampe. Mantep to nggih. Ah nggih. Ayo. Ning nggih ampun ditumpaki. Cara prau kok yo. Oh nggih. Sampeyan nggih Nek mboten. cara Lisa menika Napa? dadi napa? Nek kula perahu. Nek niki Cara kendaraan toh. Ora, aku tetep dalang wayang golek Elisa gitu. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Ya ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi Oh, pamane upama. wayang. upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya moko kayak emange gelem dirogo. Kandhane aku wis ngono kok. Lah, ya Dadi apa? aku ora sida diraga iki ngono lho. Piye, Tin? Piye? Piye? Hi, neh. Dapure ora. Yo, Mbak Lisa iki mengapresiasi lho kehebatane Piyayi Lembean Wetan sak lapangan penuh ki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Lho, kaya ngono kuwi. Kula wingi nate sowan nggih namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, ngene Pak Sono Keling itu. Sono keling. Rawuh mboten nggih. Ketoke kok rawuh wau pon chat kula. Nggih, pun nate ten mrika. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ana lembean wetan. Ada lembean kulon juga, Pak. Oh, ada. Yo, apik yo dibagi-bagi. Lembean ada, lembean wetan ada, lembean kulon ada.
Ah, iki aku seneng ning kene lembean wetan, sesuk muga-muga bar iki lembean kulon. Dadine ya. Amin. Sowan terus gitu. Heeh. Ya, seneng niki kathah wong ya sak lapangan tumblek-blek. Akeh banget. Piyayi-piyayine Tumplek-blek. tumblek-blek. Kok blek? Blek, Tumblek-blek. blek. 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 Tumblek-blek. Nggih. Pokoke mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur ya kabeh seneng dadi anget ya, Mbak. Seneng. Sangat. Yes. Ah. Men nengke wae sak oni-onine niki seneng ya luweh karepmu. Seneng. Iya, karepku itu, karepku seneng. Alah. Seneng. Seneng. Nggih menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh, jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji kae nguyuh kae. Oh. Nguyuh terus nggih nulis Lisa. Nika kok nganu nggih, Pak. Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Kuwi ora perkara abot to ora. Lah pripun Kuwi lak to? barang penting ya to. Oh. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman ora. Tak ira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal seluwen tiki ya. Ayo. Piyayi iki ya desa kuwi anggere kersa nganake bersih desa apa neh gelar pagrian sing endah kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebak mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa perangkat masyarakat lembean genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Amin. Ya. Tur luar niki biasa. ternyata perekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana, doh tenan pirang kilo sampai sini kabeh ya payu kabeh. Berarti Betul. perekonomian mergo ana wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngrejekeni nggih Pak Bu ingkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. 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 Dodol nongko. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Bapak? Nah, menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung. Ugi menika kula waosipun rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Yulimbo kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo gantungan. Iya apa iki? Kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi Bapak perangkat sedaya. Ingkang nyekar mangke nggih. Bapak Wiratmaya. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Ugi menika saking Mbah No Kulit. Wah, jan nggih. Langganan cedhak kene jare Mbah No Kulit. Saking Kuntara Nadi nyuwun gending aja dibanding-bandingke, aja digondheli kagem Ki Cahya Kuntadi. Lan ugi Mas Saipul, Mbah Trima lan ugi Mbah Gunung. Anu caping gunung Mbak, iki Mbak, ya. Oh, saking KUD Sukamaju ya. Heeh, wingi sing wis wayangan kene lho Mbak Lisa. Lagi kula pun mereka. Iya, Diaturke diaturke aku berdua. dulu. Ya sing senior dulu, sing tua. Sing tua ya Pak Cahya tua. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe, bintang tamu, Lebih bintang baik tamu. menjelek-jelekan diri sendiri, Pak, daripada orang lain itu. Oh, Bener iya. ya, Sa? Heeh. Syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo, Mbak Tatin sik iki, ayo. Nggih. Saben bengi nyawang. Jenggleng nggih, Pak? Ah, nggih tambo adem kok. Ayo. Kona Mbak Lisa sing jenggleng yuk. Kuwi numpak perahu pun jenggleng kuwi. Ya seserah sing jenggleng wong aku ya kompak kok karo sing. Oh iya. Piye? Elah. Piye? Madang kara lho iki. Madang. Nah aku coba ya, kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak, Piye? kompak. Sempak ora kompak, Pak. Apik sempake.
Sempake sapa? Maksudnya Api sempake pangane kompak. nek wong Jawa ki sempake saru. Emang saru? Heeh. Enggak. Lah, Semangat dan kompak. Sempak. Apa sempak apa? Singkatan. Apa singkatannya? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Nggih. Apa Semangat, Deles? kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan Sempak Deles. Nek aku ora penak nek teles. Wala ngono kok bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Nggih, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini mumbul kayak pas jadi limbok tadi loh. Waduh. Nek gogro kabeh piye iki? Tak jupuke engko. Alah, njupuk milih nggon kuwi. Yen memajang mengkaro janur kuning Mentoke arep ngendok. Piye ta kok malah mentak lho? Lah tak sama ngobri kaya mentok tenan to ya. kurang mak trap. Malah nelek. Oke, sa. Ora ya. Wes iki, wis Urung, kenceng. urung. Ya le nyolot cepira. Apa gedene semono mugi maklek. Ora, sempak teles. Kok nek aku kok ramuni to, Mas? Kamu tuh kurang membaikin Wiyogo sih. Jangan Iya, jual Len. mahal jadi cewek tuh. Aku tuh nggak suka. Kamu sukanya kan kayak gitu. Harusnya tuh yang baik. Aku kan kudu piye? Yo piye diambung Mas. apa piye? Weh. Apa teneh dong. Mengke dong keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsane Mbak Elisa golek kompak. Coba ya. Masih nembang Mbak Elisa ning jengleng nek mesti kompak. Ayo tarik Iki sekarang tekan ngendi? kembang. Kakan piye yang ngono kuwi. Ujian. Kembang wae watan gunung Aku ngene malah mesakne duren lho. iki to. Mana? Sempak Deles. Aja di bulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah, Mah aku nek nganggo ngene barang Loh, iki jenenge kekompakan yo kaya ngono. Kok iso- Nek semangat bisa tretek jeleng gitu. Mau. Kamu tuh dikit-dikit ya mana semangat. Mah, aku arek garing wae arek teles mah. Wis do ora kompak kok aku mah. Wis do Kang Senan, engko nek Tati Naja ngono. Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak. Kan Ya, aku dimintain tolong. Aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Le minta tolong piye? Yo kono cepet dirayu sik ngendang. Sing ngendang. Sik ngendang. Amah sing ngendang elek. Liyane. wambene Kowe ora. milih sing endi sampe Lah nembus apik nun sewu kanca-kanca wiyaga. Ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madangkara. Iki kok jenenge Ora Madiang. Lah? Madang. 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 Ramadang. Semaput. Kula dipun jengleng kados Elisa nggih.
Sing dikersane piye? Ngen balungan to intine? Hah? Ngen balungan to sing penting. Nggih. Sing mak jreng lho. Piye? Balungane kon piye? Sing jelas, ora cetha ora muni neh. Balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Coba, tadi dulu dande. Enggak. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke. Yuk coba, kayak kendang, yuk. Kompak to? Jos to, Kompak makan lho. kara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jaremu kan Jleng. mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Hmm. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame to, yo. Rame. Dicucuke, kowe apa wae panjole turuti, Mbak. Iki, Tatin. Turuti ya. Gaglek. Nah. Yo, sing rame, yo. Tadi dande, yo. Bos, luar biasa kreativitasnya. Boleh su. Konco gembol tas ki lho, Mbak. Ra gembol tas gitu lho. Iki piye to? Wis sesuai lho. Ora kompak to. Gak. Aja bali. Kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis to? Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup kemayu. dengan Ki lho. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Lah. Nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki le bopong mah orang ini ya. Pacitan, Mbak Yeah. Tatin, yo. Glot. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya to. Mbak Tatin dadi terenggiling. Masa terenggiling, terenggiling garing glundung-glundung. Yo. Piye ki? Lewat tibok iki piye? Tak tulungin. Terus meneh. Tatin arep sumo. Iki apa wis jurus apa? Kata melompat. Oh, kata melompat. Jurus apa? Kepiting, mencapik. Soe masuk. Piye Wis. ki? Wis. Bokongku loro tenang, kok kenapa? Wah, ijan iso korban bokong mesakne lho kuwi ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambahke nanti? Koalisa nganggo. Oh, lah aku Nganggo ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Panas udan. Parian boten iki. Tarikan. Ayo. Ah, ana sing wis latihan kok ora parian. So. Wes ket iki mau lho jejer mau wis golek parian. Iya. Saking pundi? Mbak Lian, Mbak Lian. Mbak Lia. Jalan, jalan.
jalan-jalan ke alun-alun. Ke alun-alun. Warga Lembeyan Wetan mugi tansah guyub rukun. Allahumma amin. Mbak Triastuti, ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang ratan. Menyang ratan. Tabrak truk. Ampun to. Lara nyawang dalan. Kula pengene ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi. Lihat saya Mas Edi. Langsung isi. Aduh, Mas Edi coba yang mana Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirit bab. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi Mas Edi. Sebentar saja. Oh, rebab ono laur mengeng. Mas Edi, ayo Mas Edi. Iki sinden Sambil berdiri Mas Edi. Ayo. Iya. Dicoba Mas Edi. Tariamu ramono sik, oh, Mas Edi. Tarian wis jalo Si Pak Yoyo, sinden sabar to Pak kondang. Yoyo. Mhm. Sabar. Nano neno. Piye mau? Iya. Kematine. Tintingannya rebab. Saya mendengarkan rebapannya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya Mas Edi dulunya. Heeh, cah loro numpak truk. Menyang ratan Mas Edi. Terus aku ngadang-ngadang Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar Mas Edi. Kurang enak Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu Mas Edi. Ya, yuk sedikit lagi Mas Edi. Ayo, iki dadi tenang, wis serius. Mboten Pak, kula ngatang-atang niku pados bakul, Pak. Lha nggih kula kan panen bakul gabah. Nggih. Menyang ratan, aku ngatang-ngatang. Semoga semua warga Lembehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Allahumma amin. Sampun Pak Yaya. Ya. Rene Sinden nemu ning ndi to Pak jenengane? Nemu sinden ngaten iki tuh neten pundi? ning Mbak Ben. Mboten kula pindah-pindah. Iya. Nggih. Matur suwun. Iya, Mbak Tuti. Nggih. Ya Bekasi. Ha, nggih. Tuku wedhus Waduh. Wah, urung arep kurban tuku wedhus kan. karo tuku telur puyuh. Terus Bojoku bagus, muga-muga ora wayuh. insya Allah. Sare ra jawab ya warga-wargane. Sing mau Allahumma amin kok sing insyaallah. Aku ora wani janji. Lah saiki aku ya pancen setia kepada panjenengan. Ning besok, lusa, bulan depan, tahun depan aku kan nggak tahu. Semua itu kodrat dari ilahi, ya Oh toh. bener Bu Kesi, tidak tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Nggih Mbak Tatin, Nggih. kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo Ndorim bae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin wong yoga-yogane jan. Diajeng, diajeng. Mbak, Ah, nggih. anak. Nah. Mangan ketan dicampur apem warga Lembeyan Wetan mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Ya, Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh ya. Ayo. Wis browsing nang Google doan. Ayo. Ketemu mantan pas tuku timun warga Lembehan Wetan
mugi-mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ya nang ya nang. Nginden nang aja mangan ae ora. Ayo. Mainan. Apa? Mainan. Oh, mainan. Terus? Pakai terong. Aja. Mainan terong ndak boleh toh. Nggak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan lirane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangke do guyu to iki. Lah wau timun pun Mbak Birgita, kula tak terong. Oh iya. Tapi Ongko pitulasan itu loh Pak yang buat itu apa? Nah, lomba iya memasuk- kan. Oh, tau ngene Oh ya Mbak. Ngerti-ngerti. Asosiasi iya. mainan Heeh. pakai terong. Terus Warga Lembean Wetan tansah guyub rukun gotong royong. Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Ayo. Dijempoli dhewe ya piye? Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo. Iya. Mantan Matane ngopo? gandeng karo wong liya. Aduh, sakne guling ngendi kowe. Salah kowe aneh-aneh. Oh, napa to Pak niki mari ano? Lah ya gur omong kok ya anak. Mantan Kan gandeng karo wong liya. Sakno. Mugi-mugi sedaya warga Lembean Wetan mugi-mugi bagya mulya. Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. Mantan gandeng karo wong liya. Mugi-mugi warga Lembean Wetan Mugi-mugi. pinaringan bagya mulya. Iya. Allahumma amin. Inilah PAUD Ar-Rahmah. Ya. jawab dhewe. Iya. Ayo ngadeg meneh, Mbak. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngecek, Mbak. oh. Wes nih. Oh. Nano. Panas udan panas lengaleng sepi Hoi. Alatin. Nadyan wadan sarata Kumakas ngetan kali kulon apa masuk mantap
terima kasih. Nggih. Gumyak luar biasa. Mbak iki jebul dawuh saking panitia ugi wonten bintang tamu pelawak. Sinten menika ingkang rawuh nggih? Kadosipun ada yang Nggih. hadir. Nggih. Wonten Mas Pentul kalian Mas Sentun. Oh, Mas Pentul. Oh, nggih. Monggo Mas Pentul, Mas Sentun. Yo disupoti nganggo warung pojok men minggah wonten pepanggungan. Dados. Sugeng dalu Mas Sentun. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Mas Pentul sugeng dalu. Uneno sik to. Heh? Ceken to coba. Cek. Muni ngono lho. Cek. Muni ngono lho. Tutuken to. Delok to ndajal. Muni ngono lho. Kabeh muni. Assalamualaikum. Muni ngono lho. Muni ya, Mbak ya? Muni. Lah iya muni ngono lho. Tutun sik. Muni oh ya. Lah iya muni. Aja disebul lho ya, Aja kuwi anyar lho. Lah makanya mangsamu. Kamu nih bisa tenanan. Nah. Aku katanya kau mikir lho, Mas. Nah, ijoli kuwi. Ya, nggih. Pokoke preso. Assalamualaikum Mas Mbak Cange. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah neng ndi? Oh iya. Sowan wonten ing Lembean, Nggih. Wetan. Nggih. Kula niku mbon Magetan iki. Nyapa lho gumun. Oh piye? Nang Magetan iki tenan hebat lho. Hebate nggon ngendi? Oh, perangkat Lembean karo perangkat Tapen iki lho. Lho, Kuwi gak iso nulis lho. kok iso iki lho? Kowe iki ngengkel. Lho, kabeh iki sadurunge dadi perangkat iki tetep kon anu iso nulis, iso maca. Kowe gak percaya ta? Lho, sik ta. Iki lho contoh iki perangkat. Lho penak arep lungguh to. Lho, Nyapa kowe lungguh? Dadi perangkat arek lungguh. Lah Lah piye? pripun? Ayo, kene tak garap. Kagak kenalane urung wis arep garap. Ning tenan perangkat Lembean, perangkat Tapen. Iya. Kuwi gak iso nulis. Kok Niki iso? pangapunten lho Mak Cange. Niki Nggih. ning desa Lembean karo ning desa Tapen. Kok iso? Nuwun sewu Macang niku saestu perangkat Lembean kali perangkat Tapen niku mboten iso nulis. Ya iso nulis to, Mas. Ngono ora diangkat dadi Goblok. perangkat ki. Kowe iki goblok. Wong perangkat Lembean kok iso nulis leh nulis piye? Wong perangkat Lembean kok nulis piye? Oh iya ya. Lah nek perangkat desa Lembean ki iso nulis. Aku muni ku lak perangkat Lembean to. Nek perangkat Tapen kabeh ya iso nulis. Ya ora iso. Siji desa ya dadi Kowe iki ngengkel. Yo. Perangkat Tapen kuwi ya gak iso nulis. Ngono. Lah perangkat Tapen ora nulis piye? Arep nginteri nggo Lah, nggo tampah. romangsamu Lho, kok ora ya. iso. Masamu. Eh, Kowe jal alhamdulillah niki matur suwun kali Mbak Lurah. Nggih. Mbak Lurah jenenge sapa to? Eh? Jenenge sapa to? Bapak Sumiran. Oh, nggih. Matur suwun Bapak Sumiran. Kopine dereng asal blas kula wau. Sik ta. Wes kopene ra umum teng mriki kopen mboten umum kok iso. Teng mriki to? Nggih. Lah teng mriki ten bungkusane langsung diangkat kabeh. Ning pentol Kowe iki kreatif. lungguh nyapa? Tin. Rene,
Aja lungguh. Ngopo? Oh. Ngadeg ngopo? Rene yo tak garap. Pangapunten lho Mak Sange iki Pripun? manjane kula iki piye ngono. Dayon. Sopo? Kowe lho dadi dayone. Heh? Kowe dadi dayone. Dayon. Dawet lurahe. Dalem, Heh? dalem. Dalem lurahe. Nah, iki tekan ngendi Yun? Tekan lembian lho. Tekan lembean. Aku ngupati calon garwaku. Sinten? Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Waito karo puyengan kaplok ndas. Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Aku ora iso muni. Puyengan. Ngono kuwi ora iso muni Yun. Unyeng-unyeng. Puyengan Yun. Dalah, lambe nek rusak. Lah teng pundi niki, Wong? Sajake ana kono ya Yun. Dolanan HP siji Yun. Oh, niku lho waito kaya puyengan. Nduk. Dawuh lurae. Kuwi tinggal diaturi mrene. Kuwi ngono nggone dayun. Oh ngono. Goblok. Iki Durung arep ngerti apa? kaya. Lah nggih. Niki arep ngajak apa? Toprakan, Toprakan kok. Oh, iya. Waito karo puyengan. Monggo Gusti waito kalau unyeng-unyeng. Bahaya iki geger apa triplek iki. Modele jan koyo meja biliar. Dayon. Dawuh. Kowe aja ndemok-ndemok dhisik. Lah nyapa? Kuwi ngono bagian, ku aja kok sisani. Ya Yun. Lah modelmu dikenekne nyapa? Kopine metu ya Yun. Waduh. Matur suwun ya Mas, ngakon ngombe kopi. Masa ning mburi kono mang ngrakoti tebu. Nek kowe gak sepiro. Kuwi delen kono dhisik. Lah ya ning Ganti kono ya Yun. aku lungguh ning mburi ndelok wong lomba e. Oh, lomba apa? Piyayi lembane tadi hebat tenan ning mburi lho, pipis nganggo obat. Aja nganggo obat lho. Iya e, angger turu terus obat abrit ning ngene. Oh, Aku buatin ku. dalang. Gusti wae to kali puyengan. Nggih. Piye Yun? Dayun. Sampean dipadosi kalih bendera minak gojing. Minak Jingga. jingga. Heh? Minak jingga. Jinggo apa gojing? Minak jiyo. Minak Wah, jiyo. jiyo maratuaku. Minak jigong. Ya. Dawuh. Sapa kuwi? Wae to kali puyengan. Wae to sing siji Yun. Nggih. Godhong jambu, godhonge gubis. Rupane ayu, kok untune mringis. Waduh. Dayon. Dawuh. Sing sijine ya Yun. Pripun? Gentong gedhe akeh lumute. Oh, Gentong gedhe akeh lumute. bokong gedhi. Yo. Akeh. Ya ndang. Apa? Monia. Ngomong Yun madhep ora. Sing iki to? Monia. Pripun mau? Gentong gedhe akeh lumute ndang. Bokong gedhi. Monia. Ndang. Wis Ya. ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuwi paling pol-pole dilat. Aku diblilik karo Tatina. Ora apa-apa. Wedi aku. Kuwi ketok nek ngono mlilik-mlilik. Lah kok didoni aku? Ora. Masa? Ora. Kowe idone apa gak? Lho, malah kayak iki. Wah, iki rada kenthel iki. Piye kena raiku no? Terus ora nek dhewe Ora. Lho, nek ngono arek anu mlilik sik. Ngono. Gentong gedhe akeh lumute. Bokong gedhi akeh. Tonone Oh mriki iya. Kleru. Bokong gedhi Kayak apa? akeh. Apa? Mripatmu mlilik. Oh. Enggak. Bang Monia, bakang gede oke amane. Mak, godhong jambu, godhonge gobis. Rupane ayu, tur ireng manis. Cocok. Cocok. Gentong gedhe akeh lumute. Bokongmu gedhi akeh. Ngomong. Lumute. Iki nyapu. Jangkrik. Wani, Heh? wedok ngono iki bareng mesti Gah. ndrek. Momo, Ora ngono lho. nang ndi mau? Lho, delikno lho. Mangsamu kaya dalu menika dalam acara surat Bersih desa. bersih desa. Nggih. Bersih desa. Heh? Nggih. Ngresiki desa. Lho. Berarti desane diresik-resik. Omahe bruk ning kabeh. Iki ra sida ketoprakan to, tak lingguh meneh. Dayo. Dawuh. Temane ngolah ngalih ya. Gak iso. Lah mau ngarep lungguh kudune ngadeg terus.
Iki wong sakloron diboyong ning Blumbangan ya Yun. Blumbangan ngelepne ndasmu kuwi piye? Wong Blumbangan Ning Blumbangan. kadipatenku ngono ya. Blambangan. Ning Blumbangan Yun. Gelem kowe tak boyong ning Blumbangan. Dadi bojone Minak Jingga wok-wok ketekur. Wok-wok ketekur. Aku wedi Mbak Yu. Oh seta, panjenengan mang mlampah rumiyin. Kula tak mriksani panjenengan mlampah, mangke gek perkara gelem kalih mboten jawabane mangke. Monggo mang mlampah. Minak Jingga Satria pinunjul ya Yun. Ratu wonten Blambangan. Mlatu kok dicek kok Lah. mlaku. Wo, lha Oh lah kaya kepiting ngono le mlaku miring. Kowe ngerti lakonku sikil wae to boyengan. Nek kowe mau karo Minak Jingga upama karo Dayun piye? Lek dayune kok padasan ngene. Lho, Kalau kene bapak nama pengen wudu. lho kene padasan kowe pengen wudu piye? Enek lho iso mancur macur ngono. Oh nek modele ngene gur tratrit iki. Heh? Tratrit. Gak kadang-kadang ya curut barang, jangkrik, ceratrite. Jajal piye? Jajal piye? Padasane aku. Ayo padasan aku. Mah gur cilik kok. Heh? Lho, Oh, inget ana. mung cilik jare. Inget ana. Sapa? Inget ana. Inget ono. Nah, padasane resi ana. Nah, padasan iki ono. Lak gedhi. Lak gedhi dhewe. Rono, Oh ngomong. iya. Lho, ndi mau? Padasan. Ya jundlik ae. Piye gelem gak? Gak. Ora Kono gelem. nek arep kowe sa. Ma, iki puyengan Oh, kok, puyengan. Lisa. Kamu bae to, aku Puyengan? Ya piye Mbak Yu, Pak Yu. Yen ora gelem tak boyong sarana apik, bengi iki kowe tak gandring. Gandrung. Gandrung kok gandring. Hah? Gandrung. Nek mbok gandring sikile pedhot. Yo gandrung. Gandrung. Bapak. Pucung-pucung. Mhm. Bapak pucung. Cangkem. Ya iya. Bapak pucung. Gandrung iki biasane pemanis muka yo, Mbak. Oh iya Mas. Bapak pucung, cangkemmu marep madur ngono. Cangkemmu dhewe. Masa Minak Jingga dicangkem. Lah salahmu, kowe iki Minak Jingga kok gandrung kok bapak pucung. Gandrung kudu ya memanismu karmu jiwa. Memanismu kangmu jiwat. Agawe Jenengan mangoyak gentonge niku. Kula tak ngoyak sing niki mawon. Aku golek sing lemu ngene iki ya. Sampeyan golek selemu, aku bagan sing tipis. Yo enggak mau saya. Wong Minak Jingga ele mlaku ngene kok. Lah kok nek arep njaluk teneh piye? Waduh, Pabrik ilang kumpane, ditampik kurang apane? keparat ya ya. Murang toto. Lara apa kang si? Kok malah elek? Ya mbuh. Lah sampean mripate ra nyawang, wong aku Dayun. Oh iya. Sinedya. Out. Hei, jauh, hei. Keparat murang toto kowe. Minak Jingga apa kowe? Minak Jingga kowe bupati cengengesan. Jan arep merkosa wong kowe. Ya gene kowe ku mau wani. Aku sing gak trimo. Kowe apane? Aku ponakane wae karo piye. Ana ing kapapan kene Dewi Kili Suci ditodi kowe apa aku sing kalah? Oh, Kili Suci seran. Antemku mudha langsang mati kowe. Plak dentung. Iki lakone opo to iki? Ganti Kili Suci Lah kan. Minak Jingga teko Kili Suci.
bingung to aku. Lakone iki Minak Jinggo teko Kili Suci, teko Bambang Cakil. Niki lakone napa Mas? Lek napa-napa lek Minak Jinggo kan Baban Mojopahit. Mojopahit. Lek Kili Suci Kediri. Iso teko Kediri terus Bambang Cakil barang iki mang lakone piye? Lho, sing biayane sapa? Sing marai kleru ki lho, awakmu lho Tin. Sing marai kleru ki awakmu. Awakku ngapa? Yai, Yai Kencana Wungu, Yai. Kene Yai. Wis tekan. Duh, Ah, manut to kuwi karemu. Yai. Yai Kencana Wungu. Lah iki kok enek demit nang kene. Duh, Kuwi sing Mbah Reksa kene. Kene? Lah iya. Oh. Yai Kencana Wungu. Umpama kowe gelem dadi karo aku, kowe bakal nyuwun apa, Yai? Sing penting aja njaluk kudune lintang lawan rembulan. Aku njaluk apa ya, Mbak? Patimu. Aku njaluk pantimu. Aku njaluk patimu. Ora sak njaluk patiku umbaran kok lengane entek lak mati dhewe. Apa enek Kencana Wungu? Aku njaluk. Ya wong wedok iki dirayu. Andekan kamu jadi iki, aku jadi ininya ngono kae lho. Andekan kamu jadi bunga, Kamu jadi kumbangnya. Tiap malam aku entup, selalu kok entup. Wow. Gitu? Iya iya tuh. Ya andaikan bagus. aku jadi kompor. Aku jadi apa? Kompor. Aku jadi ceretnya. Tiap malam aku numpang terus. Mau toh kamu tuh saya tumpangi? Ya, tak pikir-pikir dulu kalau Wah. nggak mau ya tak mejenke gase kok. Apa? Lah ora gase jeblok ne ae. Wong wedok iki sing ngene lho tegas lho. Beda karo iki. Kene diajeng. Ya kene. Ngapa Kene. iki? Wis to. Piye? Beda karo iki piyayine lemah lembut. Ya toh. Seumpama kamu jadi si sepeda motor, aku yang jadi bensinnya. Njebloke kowe iki. Yo ora njebloke masuk iso. Kan bensin Iya. ditambah kuwi mau kompor. Iya. Kita sama-sama njeblokin ini berdua ya. Iya, kita Elisa, Iya. seandainya kamu jadi guling, Guling. tiap hari, tiap malam aku kempet selalu. Aku nek guling kowe mau gegeden. Alah, padha bentuke padha-padha le gedhe kok ngomong. Oh iya, akhirnya gede-gedenan. Penake. Lah ngekep tatine. Wong wedok iki nek dikono penake dipameri panganan. Piye? Lakon dadi bojoku wong ayu, sesuk tak tumbaske hamburger. Hotdog. Elisa, Aku tuh kok kayak apa? seandainya kamu jadi istriku, besok saya belikan nasi tiwul. Pokoknya tanggane lo, hamburger, Heh. pizza. Hamburger. Ya. Hamburgernya ndak ada, adanya cuma tiwul. Sesuk kowe tak tukoke gelang mas putih. Nek gelang ki nang kene, gelang kok nang kene. Maksudku Iki jenenge kalong. Lah, carane kene ora cocok dinggokne kene. Ah. Nah, gelang mas. Kamu Gelang tuh kok kayak apa, Mas? putih. Sesuk seliramu ya tak tukokne kalung. Kalung Sapa apa? gantilan Black Konghuan ae. Sing ketok kuning gedhi kae lho. Kok iso? Iya. Ngono kuwi, Ora ben ngono. apa-apa. Au, Nah. au, ben ngono kuwi. Nah, kowe kirek Kok golek liyane iki rupala wae arep koke kalung kirek. Mbok sing apik-apik rupak tas. Lho, ora apa-apa. Nek aku elek mulane tak tukokne kalung tirik. Melu aku wae, melu aku. Tuh kok kayak apa? Sesuk tak kalungi. Kalung apa? Kalungi arit. Kaya nenek. Ben genah kok ya, eman-eman kok ya. Nggih mugi-mugi lembian wetan tansah pinaringan gemaripah lo jinawi. Amin. Tentrem Amin. anggenipun ados pangupa jiwa nggih Mbak Tatin nggih. Nggih. Murah rezeki. Lah menika ndelalah wonten pamundhut Nggih, Mas Entun nggih. Ngaten. Dari grup Mbah Lurah Lembean nyuwun lagu Nemu kalih Sambung Wanci Dalu. Saking Sono Keling nyuwun lagu Blitar Pepeling. Nggih. Sono keling. Saking kula Bapak Sugeng Lurah Kedung Panji nyuwun gending Podang Kuning Umi Habibah. Hafifah. Pepeling riyin nggih. Siap. Langsung kemawon. Monggo. Kancana Mbak Tatin karo Mbak Elisa coba winong, nong, winong. Nong, winong sing pundi, Mas? Karo Minong Mbak serian nomor kalih nih kene. Winong sing pundi? iki. yo. Nong, Ah. winong. Maju meneng yo. Karo Mbak Triasuti ayo. Ayo, monggo, Mbak. Papat batine ya. Monggo. Monggo, pepeling langsung kemawon, Cok. Dados. Nek bukesi mboten sah. Mesakne suarane rada glorok. Ya, monggo dados. Monggo.